Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kembali di channel YouTube Keluarga Mas Koprom. Halo pemirsa, selamat apa iki? Ngotenku pagi. Hari ini aku harap bersih-bersih sawang guys lho. Delok. Ketok ora guys lho. Sawangnya akeh guys, bentar sih. Mumpung urung nyandek gawean liyane. Ya isa isuk sih jan iki. Cuma iki mempersiapkan oblok-oblok klambi. Oblok-oblok klambi guys. Kita nang berita memang yo lagi kena siklus angin kencang dan hujan. Kene. Wis tak njupuk iki guys. Iki kae tuku bapak-bapak liwat no lampu merah. Tak delok kok omongan iki perantauan kayak daerah Sundonan kono lho bapake. Kita resik-resik sawang. Dan jangan lupa pakai masker. Masker guys. Biyen zaman Covid, Masya Allah. Sabok yang awalnya cuma ya sekitar mungkin 15.000, 20.000 dadi sampai 50.000, 70.000 karena biar saking langkane. Covid itu sangat-sangat ya Allah Gusti. Yes, alhamdulillah aja sampai ana Covid nah ya guys ya. Suntik vaksin rono rene nek gak ngono gak isa bepergian gak iso ya wis melewati masa-masa itu guys ya. Coba terulang lagi ya. Wis iki kita tak dasar mumpung isuk isuk aku urung nyandek gawean liyane. Ketok ibu rumah tangga iki ora ketok guys gaweane. Cuma merkenek gak ketok gaweane aja. Apalah gawe wong ibu rumah tangga iku tapi mulai tangi turu sampai arep turu. Nek diterusno ora ono bare. Mulane asisten rumah tangga ini luar negeri larang. Soalnya kan tau-tau luar negeri iki do berkarir lanang wedok, guys. Gajinya gede. Wis, ki anakku yo sak pemulihan lara dadi aku gak metu ndi-ndi, guys. Mbah doro. Gak metu ndi-ndi, guys. Aku yo resik-resik tok. Soalnya aku metu merah resik ya yo Senin ini. Aku ya. Sesuk kucing tanggoku wis dolan raine. Kalau itu mesti sama nih. Was. Nek tiwas metu, wis tanggung jawab nang omah iki aku tok, guys. Tiwas monten metu omah. Omah nang kene iki tak bopen omah seneng omah ya. Keliru lagi tapi.
antena iki yo guys. Cedeke antena iki yo akeh sawange. Cedeke antena. Duduk yang dua deh, adem. Duduk yang dua, mana kamar? Apa le miung cimiung? Apa miung cimiung? Anak bisa lemas guys. Coba minum ya. Oh, nabul. Cuacanya maring ngene guys, dadi kamar gak sepiro. Cuacane kamar gini juga sepiro. Cuacane guys, cuacane. Sing mari gak menentu nasibe iki yo cuacane. Ini guys. Nek sebut tenane gak nyandai. Mas Santo. Gune ana sing kelalen. Kamu kita ini rezeki. Jopo guys. Oh, marai yo sing nyoteng dhewean. Juga teman guys.
Ternyata sing teras sama sing akeh guys. Teras akeh. Lagi kok paling awu yo kentir. Angin ben tak salah kene. Mari cucu wis tangi cah. Karepe ndek metu dolanan tak. Yes. Sing aki sing ngarep, guys. Aki sawange cilik-cilik sithik-sithik tapi wagi. Tak cuci tangan dulu. Nah, ini sing ini kan sudah. Ini tak nggo jemur bantal. Tak berjemur sedelok guys aku. Terus ngopeni anakku. Maaf ya guys ya nek mondar-mandir. Lah biasa nyoteng ya wong siji. Nganceng HP wong siji. Tak dede sedelok ben sehat. Aku dhewe yo meriang ya cul. Gak tuh mergo anakku loro guys. Kenapa miu cimiu? Bertak imangan. Aku mas yo misale yo duit mepet ndelok kucing gak mangan iku yo ora mentolo guys. Piye carane tak golek-golek. Sano. Iya kucinge tanggoku, sok-sok wis dolan. Padahal kucing gue lanang kabeh guys. Golek batur. Suami saya tak sambil karo berjemur. Terima kasih nonton kontenku. Ya aku pergi ndang nih anak nyapu saisah masak. Terima kasih. Pokoknya jolali like comment subscribe kemas gopen dan teman banyak news prosing akeh. Jaga kesehatan, jaga kebersihan, cuaca tidak menentu. Banyak kasus anak-anak tuh kena muntah berak guys, muntah ber guys yo. Pokoknya tetap semangat. Masa berkaulah, jolid bersama kubur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah.